Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi dengan aku di Pemilik Channel. Jangan lupa di subscribe, di like, komen, di share sebanyak-banyaknya. Ikuti keseruan aku hari ini mau ngapain, mau kemana, yuk. Ya wes anu kan itu. Lah jarene yayak ngarep masang terop sik bar ngono kok arek masang terop sik ngono dari yayak kae. Kok bar ngono ragek masang anu mangke ngunduh. Apa? Kerja ya. Kendaraan dhewe. Kita jarang sebaune njaluk zakat. Iyalah katanya mateng, guys. Nggo opone aku yo ora ro landange apa isine. Mawi yo pas yo gak tega. Ya sarapannya sepak gitu, guys. Amit. Kalau wong dindian kan ya orang ngoni. Gedangnya sak menembay ya nih. Gone apa kiyak ke lo rumah ke lo yo kesetan ke wong gitu ke ya kadang ketan kadang anu ngono ku yo Mbak. Ya Tuandangi dhewe, guys. Lah gedang ngene Bu Titik sing keta. Bu Titik. Gedang jare ke semayan arti ketok. Enggak, gedang kepok. Gak berarti engko tak pek. Lah iya, aku sing ngomong Bu Titik. Jare kan dijaluk Pak Sakat ngono. Engko karek kok diketok ora. Lah iki wis ketok-ketoke dengi ngono. Nek urung kok tak peke Bu Titik. Iya ngono. Tak jaluk aku ngono. Heeh. Biar bapak biar bapak nih sayangku. Anu gendese ten. niku. Anu niku putih ha? Nggih, Pak. Lah ya ketika Bu Titik. Lah jare arep wis dijaluk Pak Sakat ngono. Udah kepok. Lah ya wis sak menembiyane. Lah gone mananang cek nek. Gedang kepok. Oh gone Mbak Samini. Lah iki gedange sak mene. Ya wis nek ra diketok ya wis beneran kok. Tak ketoke. Ya wis kecek nek loro mbok telu. Gedang. Nggone Bu Titik. Lah jare kan tak tekoke Bu Titik gedange kanggo ora dijaluk Pak Sakat. Lah iki wis ketok-ketoki ngono. Lembung kok nek gak kanggo tak jaluke. Tibane kene wis akeh ya wis tak gawone. Apa? Neh. Neh. Iya. Ora. 10. Wong harap pitung dinanan wong ere wong Jangan sak ngene. Dalam wis. Lewer dengaran ndelok kontenku. Hanyep-hanyep snack iki sumbene ati gawe. Lah iya. Wong usum hanyep-hanyep kok diomongi kowe iki bodho ngeyel kok nek diomongi iki. Snacking ki aja ledok digemben karo digawe. Aja sik snacking nek mbok gawe saiki peloh, lemes. Nak pas kirim dawa kae wonge akeh wengko bengi ora entuk gawe-gawe. Hanyep wengko peloh mbok isene aku wal mletot. Kene dikekne akene ta kanggo kene. Iya.
Iki bojone Mbak Jum, guys. Bojone Mbak Jum. Ganggu pinggiratan aman lho enggak malah. Ganggu pinggiratan sebenarnya aman. Ya kok kene idul dhewe kan ya dipek wong. Pek wong kae. Iya, sore nek kowe ngene go cek wani aku ngono tiba. Iya, coba. Maksudnya Mbak update enggak? Ya wis ngene kita apa account. Kalau yo sarapan. Lah nang nggon kowe tak imbone tenan ora kepangan to malahan. Sing di omah keluwen lho, guys. Anu polah ae sing di omah. Keluwen bisa muadang kalah. Lawe apa, guys? Awe pecel sayang. Alhamdulillah ya seger iki sarapan lawe pecel. Mangan ki yo karo lugo kok mangadeg ben isine akeh ya kaya lah lugo prok sama madang lah sarapan lah dalah. Wes. Ndang sarapan pisan pi. Iya ndang iki ndang ngadeg. Oh. Kowe nak rewang nggonku ora ndang ngadeg. Oh. Tak imboi langsung. Heeh. Rewang nggonku wayahe sarapan tok sarapan ora ndang ngadeg tak imboi. Tak imboi. Diibui dikekne sak mbuh iki. Iya sak gelemku nak mbui kudu dintekne. Ya kudu dintekne. Ya makane nak wayahe nggonku nak sarapan tek langsung bodho ke warteg kabeh. Iya no. Aku sarapan cuma kok lah engke wis masak ya sarapan to. Ya, omah masak. Dan udah ngadeg sarapan, guys. Patang jinak. Lontongnya loro. Aku tak kon apik siji apa loro ngono ae. Aku 35 kurang kok sampe 30. Oh, nggih 50 ta lho, koyo wong tipis ae. Yo, yo, Pak. Heeh. Ambil barang kok. Koyo wong tipis ae. Sik to sarapan sik kalau Mbak Jum. Nggih, pun. Ndang ke sarapan sak eneke. Peres sing di omahe sapa to? Sak senengmuan. Lah iya. Sing di omahe sapa to? Ayo sing di omah ning kono kalau. Lah sing di omahe wis sarapan ka lho. Sing di omah cayane wis pucet ka lho ketisu wis utek kae ka lho. Lah iya. Nah nggih. Sing di omah ki aja kesel-kesel, kok ora didandani kok turu. Mbokmu yen. Mbok kowe. Mbok sine wis didandani kok turu. Ya sarapan kan, Pak. Yo, Mbak Pat Titi, sajene Mbak Nur. Lah. Mbok sine mengke tandur. Mbak Sum. Dhewe ya. Iya karo Mbak Sum paling. Kok tak seneni lho jane. Karepe ngene sumi nanti kroyok menalih bareng ngono mau tibake karo mbok musirku tak ewangi kene sedeluk garang-garang aku. Lah mbok wonge cek bengi ndang to wangi ya wis ngono. Wong putune nek sing ngomong ae ya wis ana mbae cek ning kene kok. Wis to kae bayek kae sing kene to. Lanang. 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 Ning kene apa ning depan? Ning kene. Ning kene nyang nyapa? Dalake padet Tanjung. Utun Tanjung. Heeh. Udah 50. 50 to, lah kok nak rusak. 50 ditung. Endang tape
En iki tinggo anu guys, gue isa-isa. Gue isa-isa nang kene iki ngene iki. Lah ora dingeti wong ya ning jero omah ae to kok ya arep digawe dingeti wong. Lah iya. Mau dingeti wong kok ya jero omah. Oh Ben, duduk-duduki dhewe pokokan. Wong sampe bau ki. Ayo sarapan teng sarapan. Ya sarapan. Mau kira-kira bae wis digoreng wis diusung ngono lho. Lah ya bocah-bocah arek masang opo kae? Heeh, jare kengkeng ngene yayak barang arep masang terop. Iya Pak Slamet ke didangne purung nggih. Ngger, alhamdulillah. Engko sing wedok kerja. Lah aku tangi lho wis arep ngaru, dibuka wis arep ngaru ngono kae nemplung ning ngaru. Sik kono malah. Buka aku dibuka kon ngaru. Ketok wek mulai ya Mbak. Lah piye? Anak kula ki mubeng, Mbak. Situ. Saiki wis wegah marut. Saiki wis manja tuku parutan dewi. Lah ya menak tuku parutan ngene iki. Lah ibune. Rak, mutane kumpul cak ayu. Weke ut duwe teko Jakarta iki malah. Tutupnya kurang anu. Berarti kurang anu. Kurang ini. Kurang arep. Kan nggone Mbak Sri kalau mau ngono Mak. Nah, enek bicarane Mak. Kita ini wis gawe guys. Wong rewange olahi ya sarapan iki. Menune ning kene menune nasi pecel. Lah alah ya Allah. Nak njupuk koyo nggo makane kucing ae. Ya ben. Wis sak widik. Kalau kapan sih nama kurang deh. Anu. Sing di omahne lho. Iki pangan pecele bodone. Lah nggih. Tempe niku dah malah mendul niku dah. Guys. Aku bagane ganyang tempe, guys. Nah. Aku makan tempe, guys. Snack. Jane ndak. Tak omongane. Belum dipoto mbae Kang Panti. Watane belum. Jane aja kabeh wae snack-e. Lah ya kuwi dicicak ta, Kang? Iya anu kabeh.
Lemes sampean engko. Engko percaya kena ora kena. Snack kuwi nek jek suwi, engko akuane kabeh si lemes. Sumbeni akeh wong kowe. Tapi yo gak apa-apa lah mbok lempiti. Enggak usah dicicil-cicil sumbeni wonge akeh rasa bido. Nanah wong arep digawe ngono kuwi. Tapi ning tanah yo sing di omah iki ngono kuwi nek wis dadi mlanting wis ayem. Tapi wingko nak wayahe ngadahi sing repot, sing ngadahi, sing nggawa pladene. Guys. Nyeceki gedang, kok dadi etrel. Saiki iki wis gak diimbu-imbu kok jaman biyen. Itu karek ngetrel guys. Nah saiki ngetrel gak di. Nah jaman biyen dadak diimbu karbit. Jadi ngene iki engko dicuweceki kabeh. Lah iya. Gelem gawe kon nyepakne kabeh. Pisan ana sing atek. Kono ki kenal. Kadung kelet pandane. Kono lho, ya mrene. Pandan, bisa diem ki apake ki apa? Anu nggo Kae bojoe anu menak mungkin. Ya, Ria. Gunting ya. Gunting ya? Gunting. Lah niku Anu lho nek nomor rambutnya lho, Mbak. Diringi rambutnya bisa. Ya masang terop guys. Alon-alon le, coba banter. Nek ora banter dislorong besi malah gulung guntung kowe engko. Totoke rewang totoke.
Kembangnya 100. Nah nongon iki sering dipeki malah berwakah. Nggonku ke anu e. Napa? Semen iki wong dhuwur gak gelem kembang. Oh. Lah pripun? Mbak Jum sing iso lungguh karepe Mbak Jum. Karepku tapi yo gak sido. Gak iso lungguh? Nanti bae. Ngirane dua iku yo gak lungguh lah gua. Lah arek mandek ngono nang gua. Lah makane Ya kota. ya man. Lah mandek nesek ngene Didaleh. Bah, monggo. Nggih ya. Ben pecah. Niki mbah. Asane sik wan. Arep goda sego budo. Oh. Pisang bur. Ya ya iso dhuwur. Gede arep titik ngono to. Nggih. Nek bae ketemu ora dadi 20. Iki rek jane. Nggih, Den.